pagi kami. Mari masak kayak buka, kok lo ya. Tak incipi, balik pindah aku nang toko. Yang pertama aku tak incipi, kurang asin. Terus? Saku tuku uyah nang toko. Terus mau mari tak tuku nang uyah ya. Lalu aku kasih nang kurang cao sampai kurang kecap. Terus? Ya aku balik mana ya tuku cao sampai kecap ini. Gak proses berarti sampean. Poso. Ngincipi nih piye? Ya, ngincipi. Diincipi jelas sih. Nek ngono gak rasane. Gak ngincipi ku no ilat tok terus didokno maneh. Jiku gak popo tapi bisa. Iku gak ngincipi jenenge. Apa sih ya gak lega mangan ku tuh pas wong poso ya. Sehari gak makan, makan-makan gak enak masanku lak ya sakno. Lah iku mangan kok gak ngincipi ndang gendang iki lho mangan ku akeh mau ngincipi titik kok. Iki tok sakmene kok. Apa sih? Oh iso setan. Kan ngincipi, iku tengok ilat, tok ojo dilep, dilep yang mana didok lo. Iya masa itu, no. Tapi wis melbu. Iya tapi kan tak itu, tak itu, no. Gendeng ya, aku wis pengen wis nyampe, wis aku ga iso, kok aku gila nih. Nah karena tak itu, no kok eh. Iya tapi ngincipi ku no lidah tok, kak. Tapi aku lo mau proses langsung didok, no. Aku ngurungan ceramah, gak popo, ngincipi, mau masak kan pahala. Masa no kagus yang kosok. Ngincipi perang sendok. Sama cili iku lo. Peng piro. Ya bang pindung aku balik pindung mau kurang tapi sing iki kok gak ngicipi maneh. Lumayan kena ganjil gil. Iki kok ya ngicipi maneh. Pertama mau ngicipi. Ya sik pas ngepas no sik apa sih aku ki pau kok dadi tuwa kok nek aku ki pemanas poso-poso ngomong lak sakjane aku. Yo ngene lho maksud ngicipi iku no lidah tok gak sampe menjero dadi ngicipi kan lidah iki perasa ditempeli opo kan wis kroso. Kurang kroso nemen cak oke nek nang lidah tok iki. Yo angkine ngono ki. Iya ngene ngono ki. Iya jadi terang no iki salah. Iya bener ya Dik ya. Bener kok. Bener Akil. Ya apa sih? Sampe iki iki nang karo apa lu ngerti wong usah. Lah iya kan tak terang no. Teko iya apa teko lidah iku ojo sampe dilek iku didokno maneh. Oh tak idokno cak. Lah nek gak sih ojo kelek. Ya wis tak idokno tak kok ora idokno wis kan. Wis ngidu lho.